sayuk sarukun galuh Mbak Eni. Dalem bos. Iki wong tua diboyoki ra apa-apa ya. Ra apa-apa wong bos kudu nrimo. mangsane ana susahe titenono. Sapa ki tarta apa nanang ora melu-melu lho wis. Pokoke ngono. Nek ra nanang tarta nek ra tarta ya sonto. Titeni. Bos nang omah ora. Apa jan nek wis ana kata-kata bos nang omah apa ora? Berarti butuh. Tujuane butuh pikiran dhewe. Yo bacotke Mbak Eni. Rina wengi dadi ati mangkret saja alas Mateng sang Jawa para tamu undangan ingkang kula hormati. Sugeng lega sugeng haber sati kanthi martu martikaning penggalih. Golek iseng kok yo ngopo mong nyatane kalakon malah bangun tresno tutup pondo tutur rupa mong atine hati tetaline kuyup rukun tapi tanda inilah mintuno bos jamak lumrahe yen wong urip coba lakodane soprandene orang ngerti data dati gawe Mbak Eni. Dalem bos. Janis nek rabot bote kadung saguh tur ya butuh nek aku Mas. Heeh. Iki suarane janis kaya kodhok. Wah iya. Saking larise. Ora saking larise. Apa? Lah nek le apa? Dijog ki kur kon gerong kon tulung-tulung lepo ya ra esek.
Rina wengi dadi ati babudine kasih lan kemati momong putra alus babudine dilal harap ngepek ya ora ana sinyal. Nggih mbok bilih saking Kadang Kaneman apa Bapak Ibu ingkang sami lenggahan badhe ngersakaken tembang request lagu kasumanggaaken